Oke, pantune, Mbah. Surabaya. Oke. Pasare Gresik. Siap. Ora percaya dicoba dhisik. Iya. Nah, Mbah, pantune, Mbah. Pantune, Mbah. Apa ya? Iya, malah. Oke. Rong siang ning Sor Melinjo. Siap. Rasane abot ngurusi anak bojo. Apa ya, betulan, Mbah? Ngurusi anak bojo. Abot ya. Pokoke mati-matian lah. Sugeng kepanggih melih para bate-bate pamirsa wonten ing penelitian YouTube. Pripun kabare, Pren? Suwe mboten nate ketemu. Alhamdulillah nindakake poso ya iso rampung sesasi muput. Mbok nutuk. Nutuk. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ceris. Merisih. Akhirnya saiki wis iso badan tenan, Pren. Loh, suasana di pagi hari Kampung Gunung Kidul. Simbok lagi mempersiapkan biwalah iki apa iki jekanange. Jenenge ngedembu. Iki Simbok kelan lontong iki, Bran. Iki biasane nggawe kopat, edisi tahun iki Simbok gawe lontong iki karo jangan iwak iki lho. Simbok iki kelan iwak iki, Bran. Menu wajib saat Idul Fitri lho. Iki dijangake pitik iki. Iki ngolo wingi sore terkebunan iki. Ewa sumringah. Sumringah meringsih, Bran lho. Iyalah kembul. Ini masih menjadi sebuah pertanyaan. Ngopo kok nek setiap Idul Fitri saat pagi ki uwet-uwet ki udah meneng lho, Pren iki. Ora sing do obah, ora nang angin. Lho. Mesti lho, anggere nek wayah bodo kok uwet-uwet ki do meneng ya iki. Oh ta, Mbak? Anggere nek wayah bodo iki mesti uwet-uwet ki do meneng. Apa ya do melu tekbir ya? Lah iya no, kewan. Lah tenan lho, blas ora nang angin. Kewan-kewan barang iki ya. Iki biasane wedhus kowe bendina gembrat-gembrat iki gur mendel mawon iki, Pran. Lho. Tenang. Gur bedegek meneng nek iki. Dari tenang. Biasane wis ngabangke kuping ya anggere esuk-esuk iki. Mbek. Mbek gur pares saiki. Lah kepiye iki arek di ler iki? Ora tak kek kene iki. Oh ya. Men sak majane wae. Oke. Engko ndak nganu. Rasa dene ngene iki kok, Mbak. Aja dingene ngene iki lha nek kopar ngono arti sumet. Iki bumbune iki kaya ngene iki ora reget. Iki ki dong salam. Salam jeruk. Dong salam dong jeruk kaya apa, Mbak kowe? Sere apa kuwi? Sere. Pokoke bumbune bumbu khas desa, Pren. Pripun, Pren, kabare jenengan do sehat to niki? Ngapunten lagi sok jedul. Mergane wingi lagi kahanan do kepyoh. Pares lagi tersenyum. Agak tersenyum. Pares lagi tersenyum arek lebaran. Arek bodo iki badan tenan iki. Lontonge gedembu, Pren. Kita rajang dulu. Gedembu kok sing gawe urung gede. Terus sing gawe gedembu. Gawe urung gede. Gedembu nek esuk. Nek bengi mengkirut. Apa kewalikane? Sik. Mbok nganggo pes kok. Guys. Yo sambel ke Simbok iki, Pren. Sambel bawang, buah, mungah-mungah. Colek tetep. Colek. Kok ngopo lak kokoh. Lek kelan wakmu kok ngopo gambare iki. Waduh, Lah wong tak untang sik. goblok. Kok aku bae, bae maneh man. Lah iya no. No panganan kok. Lah langsung lah anu pangan sego. Kabur-kabur lemah malah gizi, Pren. Lho. Serius ya.
Pren bodone undi jenengan ki rame-ra iki. Lah kan iki ra. Kene membengi tekbir berkeliling nggo mobil tekan ngendi. nganggo kol, Anggo nganggo son. son nganggo bantu payake. Monggo bate-bate sedaya mawon kita icip-icip. Lek olah-olah Pak Muinem iki. Lho, iki payake. Ya menu wajib saat lebaran iki juga ada payak, Bang. Bismillahirrahmanirrahim. Iwake isih mongah-mongah. Karena wong agak mateng kok. Iki jarene simbahan sambel colek, berarti colek ini kan. Lit. Merisih. Ya micidut. Ayo wah, lako Mas. Persiapan aku. Enak ora? Ya micidut. Cak neh. Kosak yang sambel. Langsung mamah. Belum. Aku rong nyalai sambal kacang, cocok sambal kacang. Malah cocok nih sambel bangau. Waktu sudah menunjukkan pukul 6:30 punjul 10 Pren. Iki wis macak demes gara nunggu wak muinem. Simbok isih dandan iki Pren. Oh, ndak diguyub pitik jare, ndak tak wedaan iki. Iki wis padang jinglang lho. Srengenge ngene wis muluk. Baik. Ya, Pak. Wah, lagi niki wis ketok cekli. Oh, tekrike. Wis ketok cekli, Pren, Pak Minem. Tapi arek nganggo Honda apa arek mlaku wae? Arek nganggo Honda apa arek mlaku? Kok mampir-mampir kau salah. Oh ya mlaku ya. Oh ya. Aku yo gur manut simbokku, Pren. Nah iya, soalnya Ya wis mlaku karo hitung-hitung unduh-unduh ganjaran. Lah iya no. Wis ra ono sing kere to, Pak? Ya ra ono sing kere to? Sejadamu kok ora, Pak? Sejadamu. Wes. Wes kok apa? Wes tak kek ngono no. Iki gembok sik iki. Udah dikriyung wong. Bah. Ora le ngono. Mari kita berangkat. Batih-batih sedaya mawon. Let's go. Halo. Bersama batih kita Mbah Komar. Piye, Bos? Lagi nganu benekke, Bos. Saya sopi. Lama tak berjumpa. Piye kabare? Alhamdulillah apik, Bos. Alhamdulillah, dos sehat, Bos. Sehat. Iki sudah tahu gabung bersama channel YouTube. Dikarenakan Mbah Komar sekarang sedang kepyoh. Alhamdulillah guys, di perunan pranau. Mbah Komar guys, lairan iki bojone iki. Umur pira anakmu? Umur 7 sasi. Wis 7 sasi gede wis. 7 wulan. Gede wis. Sigrakno. Terginas. Masih sama kita melewati Perkebunan dan banyak tumbuhan liar tak tahu malu. Iki lho. Dan juga kolonjono sendong ngrembyak. ora Nah, neng guru iki sik. Kowe iki nganggo klambi dawa. Sak enenge. Nggih. tak nyebat sik. Oke nyebaca Bos, mulai ya saiki wis ora ndelik-ndelik saiki Bos. Piye Bos tertib ra Bos? Alhamdulillah. Alhamdulillah tertib Bos. Ayo tertib Bos iki. Tertib ra. Tanpa beduk wae. Apa sesmu apa serine iki apa iki? Anu Delok serine. permaklum. Nit sangi. Iya, wayah riyo rada. Wayah riya yo unduh-unduh no Bos. Rada enek jenenge. Rada enek jenenge. Iku dute seri iki. Mboten wala. Apa botone tan ta? Bocor ning wetan. Aku lha mlebet dari iki. Oh lah iya Mbah Komar ki anu ya, Pran. Oh, lah iya lebaran. Mbah Komar ki nyambi buruh neng hotel. Neng hotel. Pe sarapan, Rung. Lah ya tertib lho, Bos. Sangake iwak karo pakmu sik iki. Iwak apa iwak? Iwak ini. Piye Jon? Keruput Jon. Sing ngombe yo. Ginastel. Telonyom. Ditelonyom. Lho, ginastel, Bos. Nek ning kene ngene Piye? Ning kene
Asik. Rolling Stone Dibikin asik. Iki pasukan bergoto wedang iki. Dwi Hantara FT. Bonggo kan. Oke, Bos. Apa Mas? Kan duwe teng. Kuwi Ayo kok iki. iki lho, sugoke grine, Bos. Karo nyugoke geni. Mungah-mungah. Iki sing kene bagian pasukan bergoto wedang. Iki do golek nggon. Pas tekan masjid pas arek delegasi iki, Bran. Suasana masjidku, Bran. Ya, tetap persiapan sih, tak sholat id sih. Oke. Ayo. Kita mau kemana, Bos? Ke ziarah. Ziarah ning makam. Jadi adate wong kene iki nek bar alo-alo, bar laksanake ngibadah salat id iki gek menuju ke makam, Bos. Ndonga kirim donga karo wong tua. Nah, Sing wis ora ana. sing wis ora ana. Dadi dikirim ning ngono ya ben melu bunga. Men belu bunga. Men anyep. Dadi ngrasake bodo ya, Nan. Lah iya. Iki lho, Bran. Melewati hutan rimba. Jenenge si Us ki sapa? Lah mbok jek simbok ki nanti mau ki. Kita kelangane gok, Bos. Oh, kelangan enggok. Kelangane gok bersama Mbah Komar. Mbah Komar. Ketlusup nek. Lah mbok jek simbok mau ki nanti sik. Ya mbuh, Sulit. sulit dicari. Golek-golekane sulit, Bran. Mane kalau Mbah Komar iki mau ya bar rombongan karo Mbah Yusur dan keluarganipun Mbah Komar. Siap. Nah, mos rampung mau ndongake kirim karo Mbah Buyut Reso. Mbah Reso. Lan Buyut sapi turite Kagung Putri. Kakung Putri. Nah, iki khususon. Nah, kirim donga ning bojone simbok iki, Bran. Ini mbahmu, mbahku kakung iki, Bran. Saya dan Mbah Komar banyak memori dan banyak kenangan bersama mbah saya ini, mbahmu. Dan di sini ada Mbah Kar. Ya Mbah Kar kelangane enggak. Kelangane enggak, wah. Oke, kita lanjut lagi perjalanan Selanjutnya. Oke. Selamat hari lebaran minal aidin wal faidin. Mari bermaaf-maafan. Berarti bahas kalau patanin ngapunten. Ya kula ya dadi wong cocok ayar-ayar mugi Gusti Allah paring ngapunten dosa dosaku dinten yati menika monggo sareng-sareng buka lembaran enggal. Amin. Amin. Rapat Mar. Oke. Pantun hari ini. Wonten hari ini. Oke. Apa iki? Wes apalan terus arek kepiye. Ya wis tuku wis ku manu meh. Apa ya? Tuku kupat. Ora persiapan ya. Wis tuku wedhus ning Jerman kuwi ora bagus ning nyaman. Oh iya. Lingguh jajar ngiwonengen. Oh, nyangke ngemper ki wetengen. Linggus jejer ku tambah kangen. Oke. Anggo klambi kete blangkon. Oke. Sing wis pikir jangan pikir sing wis kelakon aja dipikir maning. Oke. Kundul gondol pemean. Oke. Itu tidak betul cuman cobaan. Oke. Iki tukangnya pantun gumyur. Lah ayo ora siap kok. Walah, lah iki lho. Pak munginem iki kelangane nggo kepiye wae. Aku bar sekone sih, Mbak. Bar sekone mbahmu. Aku ki bar sekone lah goleki jenengan niku. Dipoto ning masjid ya di sak oke sak trae Mbah Cok malah kok. Kula niku kalih si Mbah Komar, madosi jenengan niku kepyoh, uyek-uyekan. Antrene Pak Ahmad iki. Walah. Gila Pak Komar, wis ketemu. Lah iya. Kelangane enggak donan. Lah iya lah wong sakmono. Mbah, sing ngedul, Mbah. Ngedul ya. Apa, Mbah? Serine iki? Udute apa serine iki? Filter Samsu. Samsu canggih. Merisih.
Oke, pantun ya, Mbah. Surabaya. Oke. Pasare Gresik. Siap. Ora percaya dicoba dhisik. Iya. Nah, Mbah, pantun ya, Mbah. Pantun ya, Mbah. Apa ya? Iya, malah. Oke. Rong siang ning Sor Melinjo. Siap. Rasane abot ngurusi anak bojo. Apa ya, betulan, Mbah? Ngurusi anak bojo. Abot ya. Pokoke mati-matian lah. Kita lanjut ujung atau silaturahim with Leuyi Le Yudi. Iki lho tak dibel saka negara. Dibel saka pusat. Ya, jadi adat istiadatnya wong kene iki bar saka masjid gitu ujung brand silaturahim. Ini Mbah Sanuri. Oke. Macet. Mbah Sak ya. Kita ora ya. Hari ini kita pesta bersama Mbah Hiluk. Kupat tahu, Bos. Itu pesta. Selamat meraih kemenangan. Piye, Mbah? Badhe tahun iki. Tahun Uye. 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 Lho lek kelan. Olah-olah iki. Lah itu kata-kata hari. Kata-kata hari ini adakah? Ada. Apa itu? Tahu. Apa ya? Sejarah nih. Mbah Sak. Adine Mbah Hiluk. Sing lucu ki Iki dilaporke ning pusat iki kok. Heeh. Dilaporke ning pusat. Dapat. mana Mbah? Do kokoh. Kamu pulang itu mungkin. Mbah pulang saya kan. Oh, Mbak Ayu toh? Banyak apa? Oh iya ding Mbak Ayu nih. Ya maunya yang banyak apa yang Jadi adine si Mbak. banyak. Buang mana? Mes si Mbak ki tadi bersama rombongan Mbah Umi. Saya kasih Adik yang paling terakhir lagi ujung kayaknya aku metal. Langsung jembar. enggak katanya. Kapan le kelan nih, Mbah? Kemarin sore. Oh, kemarin sore. Ini Ayam. beleh berapa ekor ini? 11. 11. Melimpah stoknya. Hargane. Ora. Oh, lagi gulu. Gulu juragane gulu. Boleh, Pak. Gulu. Oh, sana putus keluarga Mbah. Dijak kokoh. Malah ora. Lho. Dijak kokoh. Tak kok marah wae. Kembar wae. Gulu wae. Wong iwake do jekanang wae. Yuk. Anu dhewe. Kokoh dhewe. Wah, dijak to terang. Kayu. Kayu. Gulu ditawani. Muak. Selesai. Itu olah-olah Mbah Hiluk iki. Menunya. Ibu mobil. Iki menunya ada kulupan. Bukan kulupan. Lah apa Mbah iki ngarani? Toge sama kobis. Toge sama kopis. Buat makan ini. Ini rajangan tahu dan tempe. Lah sing pringan teko. Dan ini ada rajangan iwak. Lah kayak aja lali sambel. Sambel, lontong dan duduh. Sambal. Yami cidut. Alhamdulillah pren, dicara dinten menika niki le badan saged ngrasake bungae tenan. Mongso klumpuk arep kiwa tengen tangga teparo. Sanak sedulur, alhamdulillah sesuk masih kita lanjutkan lagi di bodo hari kedua, hari ketiga sampai pokoknya pupuk ngasih tutup. Nggih kula kalih simbok sadèrèngé ngaturaken nyuwun ngapunten nggih karena beberapa bulan iki blas mboten nate inde-inde YouTube. Iki mergane lagi nyambi buruh prana nggih. Dadi kula nggih nyuwun dongane mugi-mugi kula iki le buruh saged diparingi lancar nggih sakabehane. Amin. Iki kula kalih simbok ngaturaken Sugeng Riyadi sedaya kalepatan kula kalih simbok ingkang kula sengaja lan mboten sengaja nyuwun agunging papunten lan mugi-mugi bodho taun iki saged ngamberkahi dhumateng kula lan panjenengan sami. Amin. Dosa kula lan dosa panjenengan saged dilebur wonten ing dinten riyaya niki. Amin Allahumma amin.
Pokoke intine saling ndongake plan mugi-mugi jenengan sedaya mawon diparingi sehat, diparingi panjang umur manfaat, lan diparingi rezeki ingkang kathah halal barokah. Amin. Oke, mungkin sekap sementen anggene kita oleh aroh-aroh. Oke, kula Alexi Mbok pamit riyen, jangan kemana-mana, tetap di channel Parwis karena besok di video-video yang akan datang kula Alexi Mbok akan melanjutkan kembali lagi di YouTube ini. Dan salam dinggo batih-batih sedaya mawon, muga-muga diparingi lancar di sak kabehane. Ngoten nggih, Pak. Amin. Dan salam akhir dari kami, salam pasduluran, salam bebatian, salam saka wong Gunung Kidul. Matur nuwun.